wis dumugi wong sakala tumawae kodrat saking pangwasaning Gusti ingkang akarya jagat. Nalika semono atur titahing Gusti kang asifat jalu tumrap Silvi Idriani Dala Fathul Munir ingkang badine tepi jejering aksang lajeng ing alame madya tansah angluri lelo jaring para kina kawistara pinate kakung ingkang sampun mlebet dhateng gapuraning paywahan ingkang sampun kadherekaken dening sanak ngadang madya bala manten. Ingkang sampun angasta busana kang awarna-warni kawas tinggal satro bagus satro kembar ingkang sami bekto dewa daru jaya daru pepujaning dewa kepareng ingkang sampun ngairing dening Fathul Munir ingkang sampun ngagem kuluk Jaladara susukan emas susukan agung ingkang sampun ngagem busananing Nalendra Silvi Idriani kang sampun tepuk ing pandulu kabeh dening Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu nika Bapa Asif dalah Ibu Sulastri saya caket ing pinanteng kakung saya ngalila den bagus Fathul Munir ugi Silvi Idriani tansah sumlawe astane pinanteng kakung barang mring temanten putri Gubanti temanten putri barang mring temanten kakung ingkang wujud sore ingkang tempuros sorone dilulu beda lumaran kurpinaing gigit tunggal rasane kawistara tinukaring Adimaja Arna mugia dados tinukaring katresnaning pinangenten kekali ingkang sampun wus waning dewasa. Para rupa-rupa kadang sedaya saking para tamu kakung putri kang sami lenggah wonten paiwahan kebareng Fathul Munir ingkang badhe tidak tiga nayam kawas tinggal tiga nayam sampun kepidak pecah sak naliko puno koto merdini pulen pas menikun mugio pecah yang tiga peniko dato saken tedok jong ya tedok jong tedok jong betul aja kena pecah yang antik komunikun mugio dato pecah yang penggali pinateng kekali ada kesenggang sampun pecah saking tanggal caping tias pang kekali sageto mandiri santoso anginipun pangun balismo doyo doyo Silvi Idriani kang sampun kepareng lenggah sang sepuan kepareng amit jiki sukunipun ingkang ngerokok ada kesenggang sampun ngicali berat sukertaning jagat mugio angin pun mangun balis mungkin ada saripin boten boten ribet ribeda mangun balis mung selajeng kebarung sebah suku meringkang ngerokok ngaturaken paswito dumateng ingkang kakung dukan ngaturaken paswito dumateng kang mas iyo diajeng tak terima paswito iyo diajeng ayo bangkit iyo diajeng bangkit diajeng inci kang mas kulong esto akedawu kang mas sasapunipun paring paswito dumateng Silvi Idriani dan bagus Fathul Munir jengkar sakaliko tansah jawat asto kebareng jawat asto pinateng kali kang badhe angidring jagat kaping tiga tegese ingkang sampun lingkar jagat punapa ta werdinipun lan pasuwunipun para kanjeng sedaya mugia pinanten saripit anggenipun mangun balismu pados gunakaya wonten sak lumahing bumi sak purbing langit mugia anemai guna ingkang kathah berkah sageta barokahi dhateng pinanten kekalih anggenipun mangun balismu.
sasampunipun lingkar jagat laju jajar manunggal pinangeten kekalih. Jajar manunggal pinangeten kekalih sarwon jawat asto ingkang badhe sinembatining romolan ibunipun mawi sindur werna warna seto. Sinigemban dening sindur warna-warna seto pinanten saribet badhe kaboyong dateng dampar agung nenggih dampar kamulyan mawi sindur warna-warna seto. Sindur binayang binayang kari toto kerto laksito harjo pangari bowo dan bagus fatkul mulir ingkang tansah ngemban dawe poro sarjono ngemban dawe warek poro waseso nenggi jumbo kalian dawe Ki Hadjar Dewantara ing arsa suntulada ing madya mangun karsa tutwuri Handayani punapa ing arsa suntulada punika Kanjeng Rama menika Bapa Hasib ing madya mangun karsa punika bebrayat tutwuri Handayani punika Kanjeng Ibu ambok bilih pinating kalinalingsir saking bebener moko Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu ingga kedah paring pituduluhur datang pinanten kekalih anginipun mangun balismo kepareng lenggah Bapa Hasib ingga kepareng nimbang putra putri penganten kekalih lajeng Kanjeng Ibu tang ledo mateng Bapa Hasib aramane saka pangrasaning Rama abet endi anak dhewe lan anak mantu ramane puni saka pangrasaku bobote bocah sak kloron padha puni ya saka ramane lek bobote padha punapa ta werdinipun lan pasemunipun mugi ya Bapa Hasib mboten bacinte basilahan tegesim boten beda akan pundi anak mantu lan pundi anak kiyambak kalian bisa resak utoro jengkar sak utoro saking pangkone Kanjeng Rama jajar manunggal binatang sarimbit Bapa Hasib kanthi maos bismillahirrahmanirrahim tansah ngelenggaken putra putri temanten kekalih wonten dampar agung dampar kamulian gir bocah bagus kuis tak lenggah nonok dampar agung dampar kamulian yukir atau keskeus lunggu tumak pak angin mumangun balismo yukir iji Kanjeng Rama kulang estok agen dawu Kanjeng Rama iji Kanjeng Rama kulang estok agen dawu Kanjeng Rama jajar manunggal pinanten sarimbit toto coro salajipun menikuh kacar kucur beras kuning arto receh empon-empon kang saroso tegese pare kawa gude kawa dele kawa terbagus fatkul mulir ingkang sampun gadai tanggung jawab ingkang ageng pados guna kaya anyekapi datang bebrayane ingkang sampun kepareng kasepeaken dening Silvi Indriani anggenipun Fatkul Munir pados guna kaya samunipun katampi dening Silvi Indriani keparengaken dening Kanjeng Ibu dalah Kanjeng Rama ingkang kedah dipun simpet wonten lumbung wastra Kanjeng Ibu kula ngaturaken kula kaya punika Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu kula ngaturaken kula kaya punika Kanjeng Ibu iya tak trimo sasampunipun katampi ingkang badhe kasimpen wonten lumbung wastra
punapa tawar dinipun lan pasmanipun ambuk bilih mangke binaten kekalih anggenipun mangun balismo kasempyok ing paceklik mongko saged nyekap ora kapi bandating binangaten kekalih. Selajengga pundutaken sekul pedhak ingkang sampun tumangkep wonten sakninggilipun piring. Wurdinipun mugiya tumangkeping sekul punika ndadosaken tumangkeping katresnaning pinanteng kekalih. Anggenipun pangun balismo. Kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Tegese sampun dolang dinulang. Abote ning pakaryan disangga bareng pinane saribit anggenipun pangun balismo. Salajeng kampun kapundhutaken tirta wening. Tertone ingkang sampun kapundhut saking kedhe pratala. Punapa wardinipun pasmunipun mugia wening ing tuwuh menika dadosaken wening ing penggalih. Pinangaten kekalih ingkang tansah pitang pitung. Ingkang andadosaken utuk boten gersa-gersu kangge tumundhak kliru. Kepareng Bapak Hasim ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Solihin. Assalamualaikum kadang besan. Waalaikumsalam kadang besan. Assalamualaikum kadang besan. Monggo Mbak Ayu kula aturi pinarak. Injih Mbak Ayu. Monggo Mbak Ayu kepareng lenggah wonten sakiwa tengening. Dapar agung dapar kamulya nggih Mbak Ayu. Injih monggo kula nderekaken Mbak Ayu. Tansah gawat asto Bapak Hasim. Dala Bapak Solihin nengge Ibu Sulastri dala Ibu Suci ingkang sampun jawat asto kemarin lenggah wonten sakiwa tengening dampar agung dampar kamulia lampasak rujuk trumuju wonten sakiwa tengening dampar agung dampar kamulia nengge dampar kecono. Para kadang sesagunging para tamu kagung putri kang sami lenggah wonten payuhan ingkang sampun kepareng lenggah Bapak Hasim dalah Ibu Sulastri nenggi Bapak Solihin dalah Ibu Suci jengkar saknalika pinanten kekalih. Termujud dateng Bapak Hasim dalam Ibu Sulastri yang kebareng nyuwun donga restu dumateng Kanjeng Rama dalam Kanjeng Ibu. Kanjeng Rama kula ngaturaken sedaya kelepatan kula dumateng Kanjeng Rama lan kula nyuwun tambah pangestu Kanjeng Rama. Iya duk bocah ayu tak terima nak ora liwat bujung pangesu kuwi tapanono ya duk iki Kanjeng Rama kula ngesto anget dawuh Kanjeng Rama terus hormates waspane Kanjeng Rama nalika hanapi panjenengan putri sajuga kebareng Silvi Indra rumuju dhateng Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu kula ngaturaken sedaya kelebatan kula dumateng Kanjeng Ibu lan kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Ibu. Iya kula tak trimo lan kula pangestu ning Ibu tambah nono ya nduk. Inci Kanjeng Ibu kula ngestu anget dawuh Kanjeng Iyon, bawa lagi buruk tetapi sekarang wajah tunggalan patu yon, duh, ha.
dadi utepo tulondo mring sesambi yondo bocah ayu iki Kanjeng Ibu iso kedawu Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu terus rupetes kadya mutiara roce waspane Kanjeng Rama dalang Kanjeng Ibu nalika hadapi panyukem putri sajoko terbagus fatul muni tumuju dhateng Kanjeng Rama ugi kepareng nyuwun dhumateng restu dhumateng bapa solihin dalang ibu suci Kanjeng Rama menika pepundhen kula pramila kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama anggen kula bangun balesmu iya tak trimo ora liwat punya pangestu ning bapa tapan ana yogen Ijik Kanjeng Rama kula ngestu agendha kula tapi kula dadosaken jejibat Kanjeng Rama ageng pangorbanane Kanjeng Rama dhateng kula prakate sesagung para tamu den bagus fatkul mulil tumuju dhateng Kanjeng Ibu minangka pepundhene ageng pangorbanane Kanjeng Ibu dhateng Fathul Munir Kanjeng Ibu minangka pepundhen kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Ibu ayo tak trimo lan sing kuwi tambahan yo le iki Kanjeng Ibu kula sungkem dumateng Kanjeng Rama eling-eling minangka ingkang bangkit hangukir jiwa raga sembah sungkem dumateng pepundhen menika Kanjeng Ibu ebot-ebot minangka papan yuga brata sang wulan sedasa ari sampun pikantuk pangajap lan pangangkah saking Kanjeng Rama dalang Kanjeng Ibu mugi pikantuk kanugrahan saking Gusti ingkang Maha Agung. Beprayane pinate sarimbit sageta langgeng wonten donya dumugi delahan. Mugi saged anemai bebrayan ingkang agung. Dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Para kadang saya sagunging para tamu kakang putri kang sami lenggah wonten payuhan menika wau tata adicara panggih pinanganten kekalih ingkang sampun paripurna ingkang dipun pandu langsung kalian tata rias Tepusono menika Bian Salon ugi monggo suben para kadang saya tata adicara dalu samangke makarya sareng kalian dua putri audio sound system profesional. Terima kasih kerja baiknya ya kru-nya dua putri tentunya dari Kerasa Mangli ya. Dan juga didukung sepenuhnya atau diabadikan langsung oleh fotografer profesional ya. Ada Mas Rino ya. Terima kasih wong gandeng Mas Gendut. Dan juga ada Harvest Shooting VCD Production Profesional ya. Juga terima kasih selamat datang tamu yang baru hadir. Selamat menikmati dengan yang sudah disediakan tentunya di kediaman Bapak Asim bersama Ibu yang punya gawe ya. Dan juga ini merupakan satu kebanggaan tersendiri dan juga kebahagiaan tersendiri ya. Karena di malam hari ini Bapak Asim bisa menghadirkan satu tata rias yang sangat bagus sekali. Yaitu ada Bian Salon ya berkolaborasi dengan Naning Decoration ya. Tentunya dengan make up yang sangat natural ya dan dandanan yang sangat masa kini sekali ya dan juga kali ini Bian memberikan yang terbaik buat Anda semuanya khususnya kepada Bapak Asim ya Soibul Haja dan Ibu Sulastri yang punya gawe. Malam hari ini Bian menghadirkan satu artis cantik berbakat yaitu ada Mbak Elsa ya tentunya yang sudah hadir di tengah-tengah kita yang siap menghibur tamu dengan semuanya ya. Ya tentunya saya ucapkan selamat datang dan selamat untuk manajer dari Naning Decoration ya ada Mas Juser di sana.
Dan juga selamat menikmati dengan yang sudah disiapkan. Tentunya Bapak Asim mengucapkan terima kasih yang telah sudi memberi doa restu yang kepada mempelai berdua. Tentunya dengan doa barakallahu laka baraka alaika wa jama' bainakum fi khair. Semoga Allah memberkatimu dan mempersatukan kamu berdua dengan kebaikan tentunya kepada mempelai berdua ya. Dan sambil menunggu Pak artisnya ya, dan juga sambil menikmati hidangan-hidangan yang sudah disiapkan, ucapkan selamat datang. Kita tebang-tebangan dulu bersama Pak Dalang di sini ya. Dan juga yang mau foto monggo, tentunya dari domasnya ya. Satu pasang ya. Juga sambil menikmati hidangan yang sudah disiapkan, dan juga sambil menanti satu tebang cantik album dari Dede Kepot ya. Kangen Ngeri dulu ya. Sepasang lagi.